Mbah, perlu Berarti Mbah Madin niku mboten sosok, Mbah, nggih. Ora, ya enek sing okay. perkara, enek sing ngarani sosok ya silahkan, ya. Terus niku, Mbah, nek kados dajal niku pripun, bano. Kan terusé dajal niku benjing nek sampun hari akhir nggih, hari hmm. kiamat niku kan medal. Ya. Nah, Butuh but, but, enten saged mateni dajal kejobo Nabi Isa. Nah, niku pripun, Mbah, penjabarane, Mbah? pesenggarae ulangane Mbahno gak kuwi lek lek wong Jawa ora duwe dajal, lha oh, nggarahi kan sing tak anut, sing tak pelajari Jawa ya Le. Mungkin dajal ki ajarane Arab. Hmm, hmm. Ngono lho. Jawa napa, Mbah? Mboten wonten niki. Ora enak. dianggap penesak agama, ya silahkan ya Le. Sampai nang pengadilan monggo. Mbahno kan cuma meluruskan, bukan kok kepintar-pinter tidak. Ngono tahu gemit tau gumit manggah Jawa. Lek wong Jawa nur mukamat Le, duwe lek Nabi Muhammad ora duwe nur Muhammad gadal begitu. Heeh, oh, oh, nur Muhammad. I kudu dilurusne lho ya. De nur Muhammad kepercayaan kepercayaane wong Jawa sing nguripi menungso sak lumahing bumi kureping langit jenenge nur Muhammad. Lek ora ana sing ora trima kongkon Lere aku yo ora nyalane arep tak omongi. Monggo. Saling mengisi. Iki gak keneh didoli pinter-pinteran ya, Le. cuma meluruskan babagan tatanan Jawa. Setuju mbah iki, Mbah. Jadi enek sing diarani Imam Madi. Okay. Terus Gusti Amat Nur Muhammad. Kuwi hmm. menjadi satu. Terus gene rogone menungso, hmm, rogone menungso. Iman imamati iki ya menungso iki mau. Ya. Iman mati wujud, Mbah. Ya ora samun. Oh, gini, gini. Letaknya di diri kita masing-masing. Lek bodho gelem Nga, ngakoni ora goleki lho ya. Gini, gini. Ngakoni. Mulai tolu-tolu ning atunggal ki tanpa wangenan, cedhak tanpa singgolan. Nganti sono rono-rono mau kan tuntunane termasuk Imam Ha. Nah. Terus nuju nang kebenaran karo salah ki tuntunane termasuk Gusti Amat. Ngono Nur Muhammad ki mau sing nguripi mau sebagai rogone terus imamati sebagai sukmone kan ngono kan. Ya hmm. rogo sukmo Paham, ini hmm. ini sosok, Lora, nah, ya terus, sing uripi. Okay. Paham mbah kusane niki. Berarti mbah madin niku mboten sosok mbah niku. Ora, ya enek sing enek sing sosok ya silakan ya. Terus niku mbahno hmm. nek kado dajal niku pripun mbahno? Kan teruse dajal niku benjing sampun hari akhir nggih, hari hmm. kiamat niku kan medal. Ya. Mboten uh, enten mboten enten saged materi dajal kejubah Nabi Isa. Nah niku pripun Mbah panjabarane Mbah? Pesenggarei ulangane Mbahno gak kuwi lek lek wong le Jawa ora duwe dajal, oh, nggarahi. Kan sing tak anut, sing tak pelajari Jawa eh. ya Le. Mungkin dajal ki ajarane Arab. Hmm. Ngono lho. Ini, Jawa napa Mbah? Mboten wonten niki. Ya ora enak. Manggane winginane Mbahno kan ya mbok teko ni tentang siksa kubur ya. Eh. Ya lek wong Jawa ora duwe perkara Arab. Duwe siksa kubur, percaya karo dina kiamat. Ya monggo, tapi Mbarno ya ora nyalahne. Tapi lek wong Jawa ora duwe siksa kubur, kenapa? Tujuane teko Titiwangsa Bali, dan ini gak liwat siksa siksa kubur ngono lho Le. sing dikubur iku jelas ya rogone. Mangane lek wong Jawa Bali tapi ninggale ninggal raga. Ninggal Jenenge ninggal ya. Ninggal raga matine mati rasa. Roh langgeng tan kenaning Wah, diarani roh ya kenek, dat ya kenek. Tergantung sing ngarani. Mbah, <coughs> ten ngene Jawa niku kan tiang niku niku kan langgeng, Bang. Iya, yeah. di mboten enten kematian kan. Mm Heeh. -hmm. sakit terlahir kembali reinkarnasi ngerti yeah. ya. kadang ngonten sing ngeten Mbak e, akan kembali kepadanya orang meninggal itu nanti akan kembali kepadanya maksudnya e, dipun Mbak yeah, saya nih. Lirik Ya, Mbak ya saiki ngene lire kepadanya ku na, ya sing diarani yes pokoke enak ndang kok trima okay. nang na, tuhane ngono na, ya okay. ya sekarang ujian di sini kalau ujian iki me terus mengikuti pelajarannya Tuhan ya kembali ke Tuhan tadi. Padahal ajaran Tuhan ini saat dunia bener ngono ya. Jadi siapapun sing bener ya kembali ke bener ngono ya. Jadi, saya tak simpul ini berarti ini gak sah Tuhan ini Bisa dikatakan benar, ngono ya. Tuhan itu harus yang Widi, Allah, <tuh> Wis satu-satunya benar. benar. Jadi ya. siapa uh, Maha benar benar Oke. Jadi siapapun yang ingin kembali ke benar, ya harus berjalan ke jalan benar. Lar pendine, ayo. Jadi segini dengan adanya enek agomo, kuwi jane kan kangge nuntun bener to, Le. saya enek agomo kangge nuntun salah. Tapi kenyataannya kan tidak begitu. Contoh nih sampai enek agomo sik nyalah nih gaya nih Gusti Terus enek agomo sik tukaran karo kancane Dewi. Loh, ini nyotong enggak ini? Nyotong, Lah iya padahal agomo kuih mau kan ini bangun menungso sing saute tujuannya kui mau bener kui mau. Kan ngono kan? Nah ya kenyataan nih. Saiki aja kok seji agama ya Tunggal agama kuwi lho sing tak rungokne nang tipi-tipi anteman. Gelut, Mbah. Lah, sing dibela agama karo Gusti Allah ngono ya. kan iku. Mangane ndek enane ganti wong pirang-pirang. Ya wis Le, ya wis. Dongaknoe Mbah No lek enek sing ora trima, suarane Mbah No sing kurang ajar iki kan ngono dianggap kurang ajar silahkan ya. bano siap le seandainya diadili no siap jan 100% siap jadi le, ma, masalah mbak no diadili maju tak gentar le aku tapi aku membela yang benar ya ini ya le saya kira seandainya mbak no diadili ya mbak no maling, maling, ya yo orang rampok Orang berzina, ora gawe kapitunaning liyan kan ya. Ya pemaparane Mbahno ya ayo wong Jawa padha bangkit ajarane iki kan ngono mm kan. -hmm. Lha lek sak dene diadili ya aku arep teko sik le sing arepe ngadili Mbahno ki mamu. tak tekoni lek arep ngadili Mbahno tak tekoni dhisik. Mm -hmm. Tak tekoni kowe wong Jawa apa wong Arab ngono. pinge Boleh Mbahno wanine ora nyalai aturan negara ya Le. Jane Mbahno iki ingin mem membantu negara, membangun manusia sing sautuhe ngangge tatanan to ajaran Jawa iki. Kan ngono lo Le, asline iki mau. wong Jawa kan jelas dasare ya percaya diri wedya nang awake dhewe aja nyalahne. Lek salah akonono salahmu dhewe, lek bener benermu dhewe kan ngono ya. Yang penting, Kena tuh suara kok bengok -bengok suara sing penting ojo gawe kapitunane ngliyan. Kene apa to le suarane kok bengok-bengok iki? Ya ngimbangi suarane sing bengok-bengok ngono kae. Ngono lho jane iki. Jadi ben satu-satu ngono. Kacinge mboten keblinger, Mbah. Jenengan lurus. Ya maksudnya e ngono. ndak menyalahkan kok. Padahal kan agama kan tujuannya kan untuk uh, ya menyatukan, menyatukan. umat dapatkan ya. kebenaran kan seperti itu. Ya, baru tujuannya, itu. Kan itu. Eh, tujuannya kan itu. tujuannya kan menuju ke yang maha benar kan. Eh, uh, istilah malih Mbah dinamakan wahyu. Eh, uh, wahyu niku sak napa, Terus pripun memastikan bahwa semua wahyu yang kita terima itu adalah asli dari Oh Tuhan. Wahyu kan ya gaib ya okay. Jadi ini siapapun bisa mendapat wahyu. Hmm. Jadi wahyu ini menggugur ya yora goblok wahyu ini. Jadi kalau kita ingin mendapatkan wahyu, dan ini wadahnya resi aku duresi. Makanya mbah buyut-mbah buyut kaya kan ya ngomong ini kurang ono dahar lawan sari. Hmm. sakit Sing tanggi cungtu lek like, saman ngomong tentang Wahyu nang kuwayangan sing lebih cetok, ya. Gih, gih. Nah, kuwayangan antarane pendowo karo ngastino, gih, ya. Lek pendowo lek golek like, Wahyu kan toko nang alas. Gih. ora di, direwangi ora dahar, ura asari, ngek sorwit, opo ngek gua. Yes, khususnya ngek alas ura nang kotal, nih, ya. Lainyatanya kan dengan adanya tulus ikhlasi e lahir batine ingin mendawat pa'u, wahyu kan penyuncian diri. Diri wangi melek, nganti ora dahar, ora sari. Lirir resik ya. Lah terus wahyu ini ngulik ada yuk. Ada sing resik lah wahyu ini. Makanya wahyu ini gak goblok. Berarti intine ngentr banu sedulur tiyang niku saged kedunungan wahyu nggih. Wis pinter, pinter nggih. Hooh, no, dadi aku kowe wis duwe wahyu lho. Wahyune aku kowe menungsa sak donya iki mau sing kene diarani Gusti. Bagus sing ati kuwi wahyu lho. Gusti ki dijak ngapusi ya ora gelem. Ki tak logikakne nggih. Contone enek wong kelangan pitik ya. Nge. padal pitikmu sing nyekel Mbahno. Lah terus pura-pura ya -pura. Mbahno ya ngengkel, sapa ya sapa ngono ya. Tapi sing diarani Gusti ki wis muni jane sing nyekel aku. Semua manusia punya itu. Ya kuwi sing diarani wahyu pisan. Diarani wahyu kesucian ya itu. Ga gelem ja. jane wong tumindak arepe salah ki wis Jani ngunuki masalah wis ngakui li jani li. Cuma tidak mau mengakui, Pak. Lah, <laughs> tidak mau mengakui. Dan di samping itu tidak mau merasakan. Okay. Beti'i yuk wimau ragel mengakoni. Makanya lewis rohaku langgeng, akonono. Oh, jodigo le'i. Kenyataannya wong wis njenggeleng ini kenapa Mah, masih ada suara kepingin manunggali kawulogos di. Wih, wong bintu, wih. <laughs> pinteren sundul langit pintere okay. Dewe dingenane Kamis tak jelasne ya. Mulai adat terus nganti sipat nganti 6 bulan afengal nggih. Kan wis manunggal ya enek rogone enek sukmane ya wis urip. Lah terus nganti titi wanci lahir brol raga sukma alah wujud aku kowe iki to. Dadine enekne nganti alah wujud iki kan proses okay. nggih. Le zaman ini bawa kak daya cipta kan jelas tuh ada Mahadewa kan daya cipta yo mengganti-ganti Ganesa Kartikeya Farwati bukan lahir itu jadi belum ada bangunan Jenenge Kailas lah ciptaannya Mahadewa ulo tikus ular kan lioliani kan akeh gajah barang kayak saya naik ya. Bah, miturut jenengan kados Adam niku wujud nopo sanepan apa Adam bisa dikatakan suwung, mangkane Adam ini suwung, gowo ono. Iya tak jelasnya ya Adam bawa melebu metui loh. Ono ya, tapi wujud nggak? Lah ya makanya tidak bisa dipandang, tidak bisa dipegang dan tidak bisa diraba. Tapi wong ora padha ngakoni. Ngono lho. Mbahno jelas ya mlebune Adam mentune hawa. Adam kata suwung hawa oh, kuwi mengono, ana belum tentu wujud. Nang kene nganti ndekenani kan tak jelas nih Lek wong Jawa isa nemokne sing diarani suwung sejatine ngono. Tanpa hambedani, tan, hambe, tan kena kinaya ngapa. jelas so? loh suwung sejati ana ya sing mlebu metu iki ya kuwi sing diarani Gusti Allah Gusti Allah ki suwung sejati nang ana aku kuwi kon ngakoni sing ana tapi ora ana krana apa Allah wujud ki asale Teka ora ana terus ana bali ora ana ngile Allah wujud lek sing Allah hakiki Ngeba jagat langgeng tan kenane nguwah